Wis bar ya. Wis rampung. Langsung umbah. Aku ae sik ngumbah. Sampeyan sik ngerajangi bumbu-bumbune ya. Oke. Tak umbah sik bolo iki. Wes panas iku bolo minyake, langsung ae sorno. Iya. Sing pisanan sing dicemplungno iku bawang karo brambange bawang. Wah, ambilnya seger langsung. Ngos saya bawang berambang ambune. Terus nganggo iki mau sing kayak dhewe. Diublek-ublek. Ublek-ublek, ucek-ucek. Berarti wes mateng. Terus mateng iki. Lah mateng langsung selanjutnya apa? Digoro pakise. Pakise. Ini bolo pakis. Nah, langsung wae kuwabeh. Segur kan. Ini ya cemplungno ngono. Iya, ucek-ucek. Udah. Campur-campur. Wes alum iki. Wis talum. Tak sori banyu ya. Heeh. Nah, iki bolo tak sorane banyu. Cukup samene? Cukup. Wes sakmono ae. Nah. Enak iki katane. Warnane apik ya. Iya, Bro. Lah iki lho bolo wah, ketane siwedepe koyo ngene ya. Oseng. Pakis. Nah, seger ngene. Wes langsung aja dipangan. Wis nah ya. Kok ini lho bola? Piye? Enak apa ya? Enak. Gas tenan, Bang. Wah, enak ya. Piye bolo? Wah, enak tenan ya. Mantep. Pokokan kanggo bal-balan masih matur nuwun sing ngerti video lagi mulai awal sampai akhir. Tetep aja lali Like, comment, share, and subscribe. Dan video masih channel luwih berkembang nih. Tetap sehat, tetap semangat, tetap ikuti terus video-video di masih channel. Masih channel Gobios.